Aku ora pangkling kan. Aja nganti ganggu retu ning desa Tambak Sela sak kiwa tengene ayu. Bali mula asal mula ayu. Wis ngerti apa yang dadi karepku lan karsaku. Apa meneh mingkarepmu. Batinmu aku ngerti ayo. Bali. Yen mula ora gelem bali batak ruwat. Waduh. Yen mula ayo bali. Kacarita tatkala semanten yaksa kang mapan ngarsane Roh Kedua Semar Badranaya risak Ismaya Jati satemah rinuwat kilurah Semar Badra dadya wujud ing kono dadya jati ngarang rikala semanten. Kayai lanjur aku mapan kono ndi? Mapanmu ana madyane Sela Ngasela. Ayo reksanen pinangka lakuning taun siji Sura Sapar mulut bodho mulut badya mbadi lakir Rejab ruwah poso kelawan Sawal kaidah besar. Ayo lakumu wetan kidul kulon lor. Ayo pinangka jati ngarang pinangka dadining naga taun. Wah, yen kaya ngono aku njaluk tambah pangestu tak pangestu iso dipanene ayom toto.